Yayu pengantene munggah dikit pengantene. Nyuwun agunging pangapunten. Senang nikoe. Nyuwun jembaring pangapura ngenge. Bapak Erna nge, Mama Erna nge. Wakil pengantene. Binangkane sing ditubangi. Kulingi suaris matak jadi ringi. Gak tulis kegawaning janji. Mama Erna minangkane sing ditembangi. Mimi Dani masih bayang ringi. Ajarali sarang bapak ini koe keding, mama ini kongo. Minangkane Mimi tuan rumah kang hormati. Mama ini kongo, papa ini kongo. Bapak arti jasi bayang ringi. Petik karang merembangan sing dicaluk maat sabakai. Gawe lara maning pikiran duyo mangas maning pikirangan. Halon halon makani watongan hari bagen halon si puting mangan. Sarang bapak Erni yang keding bapak Erni. Bapak Erni sing ditembangi. Sarangan mama niko yang ketik. Mama ngatuan rumah dewenya. Ibu Rosni ayah nami dengarkan. Tandur rumah penyulaman dekade ngati di roja. Sarang mama arti jai ketik. Ibu Rosni ayah sing bayang hari. Kiriwan cipak sediringi. Ketulis kegawaning janji. Ada tadi kawaning gangan. Mama ini kongo, Mimi ini kongo. Sing ditebangi. Sarah mama ini koe keding. Mama tuan rumah kan bayari. Eling-eling mamangkan eling. Rungi kasih bumi aku. Durmawa bayangan baik. Sarang mama haji ngantri keding minangkane sing di Tangerang dewe. Mama Erni kang mirengeken. Sarang Mimi Dini sing hormati. Petik karang mata repengan sing di jaluk maja bangangi. Gawin arayanya maning ucapi. Sembilang patilin telung uang kane duduhung kineng. Sarang sing di toko noribar kang hormati. Sarang mama Erni ya kending mama Erna nga kang ditembangi. Mama Dini, Mimi Dini makan bayari. Bapak Artija sing irang aku. Bapak Artijanya minangkane mama tuan rumah dewe. Sarang ibu Rusni ae kedingin. Minangkane mama niko matur kesuwungan. Hirang-hirang wanirang angken ugane kan hari ngawa. Mandan apa sing lakoni enake durung karuan. Mimi niko durung karuan ngayen. Kacang tawa wite agung. Harian mangsun mayo mangas. Kaya katon peleletangan. Malek letangan ngayen. Sarang papa ini koe keting. Mama ini koe sing ditembangi. Minangkane mama tuan rumah dewe. Papa Eniko, mama tuan rumah si bayang. Bapak Artija, matur kesuwun. Karangan ibu Rusni ae keding. Ibu Rusni nyangan, minangkane Mimi tuan rumah dewe. Wong sing paling emang sayang, matur kesuwun. Mama Erna nga, sarang Mimi Dini e gadenge. Sarang kang guwu at
nome kending tangku atong gelingan kenang emane gelingan kenang sayang ngenge acara li selawase pete karang marerempengan sing di jalup ma aja bange renggiling kandel sisike kandel sikisike ngenge darah bapak arti jahe keding bapak arti jasotet minangkane mama tuang rumah dewa bapak arti jahe bapak ini koka menyari bapak arti jahe matur kesuwun sekarang ibu Rusni ah kelingan kenang hidup ibu Rusni ah kelingan kenang sayang ngengengi mamai Erna sing ditembangi mamai Erna nga sarang mimi dini e keding papai Erna nga kenang sayang ngengi alon alon kaliwatot hari bagian alon simpen Mama Dini minangkane kang ditembang ngengengengeng sarang bapak arti jahe keding bapak arti jahe sesampune kula ngaturaken kusungu